Assalamualaikum bolo. Wayahe sarapan. Gasik-gasik isuk-isuk mangkat ning warung bakso Aneka Kuliner 9901. Ben semangat kerjane ning warung bakso. Lah iki sarapan dhisik. Wetenge ben ora masuk angin. Menune bolo kakap crispy sing masak anak wedok iki kakap crispy. Sayur andalan engel golekane iki asli. Wengel tenan bolo iki. Iki sayur pakis. Kendel barang langka iki bolo. Goleke engel iki. Terus iki tempe kepruk. Tempe dikepruk karo anak wedok di dedeg-dedeg nganti remuk ngene iki. Kayak kencur. Mantep. Oke bolo. Mari kita makan. Bismillahirrahmanirrahim.